anak gedhoane kaya kewan koyen milik senggata ati metu dalan kang bener Gatot koyen kepengin rabi metu dalan kautaman ora nindakake kanistan kaya ngono rumangsa ngorek-orek raine wong tuwa Gatot iki jalukamu Gatot tak bondo kaya ngene Gatot rungokno gobokmu Gatot jroning telung bengi Gatot kowe ra iso wal saka bandanmu tak pateni Gatot Prawoso dening Kang Rama parandene seklimah atan kapireng tisambate sang Gatotkaca nglumpruk atan padaya pindha linolosan bebayune nganggo Gatotkaca kabondo aning randalas kang jejar pitu sang Gatotkaca wis datan bisa mubah atan musik amung pasrah marang pepasten kodat kapan bakal mati nih Gatotkaca Nuragaya kang lagi kelangan kiblat liwung aning saluhuring randalas Kowe nang ngendi Puto? Tak gawa bali marang negaraku Candipura. Aturke Ratu Gustiku dadi garwa Prameswari Candipura. Aku ora sudi Puto, aku balekno. Aku balekno ning astane Raden Samba. Balekke piye? Wah. Leh nyolong nganti kedung sangan. Kok dibalekke gage balekno Puto aku ora sudi
dadi bojoning Ratu Gustimu. Aku nek bingung lho tekan kene. Barang teko alas kene aku bingung kelangan kiblat lor kidul sing ngendi aku bingung. Kakek buta aku balekmu. Kowe rasah kokan swaramu. Yo aku tak mlaku ngulon bener kene. Oh kelangan kiblat. Sinuwun angsal damel sinuwun. Setengah layon sang Gatotkaca nanging keprungu swantening wanita kang tawang-tawang tangisaning saluhuring Gatotkaca satemah Deta Werjan Wandani wis kelangan kiblat ngambah kekono ngungkuli randalas jajar pitu bebasan kadya ngungkuli lemah sangar ngungkuli pandhita tapa saking kono ana bebandane sang Gatotkaca kapireng namun pangising endang senggotati sinodra duratmaka sigra krida sang Gatotkaca matekaji krincing wesi matekaji Brajadenta wah Brajamusti kabedha randalas bro rungkat saoyote ora kowe gawa bali negaraku bangsat iki malingi